Sepisan ketemu aneh apa kae kawan-kawan angel dilaleki jane wis ngadeg keciwane rung ketok. Walah jan. Sae nggih. Mboten aja iki. Niki kan latihan, Mbak, temenan latihan. Latihan. Dereng wonten sing sono saene. Saeno sae. Yo. Aku bisa nambah aku wong ayu sepisan ketemu aneh kono kae kawan-kawan angel dilaleki mawon biasane niku nang emblek kok kula nonton nate tunggen kula Mbak kae nggonku anu arep emblek-emblekan disindeni ngene ya terus tak ngen kula lah ngendi Mas arep emblek kae tak cukup nang emblek terus ditamplek nang gedhek disindeni sedina-dina jadi dari emblek jare ya aku ngerti aku bisa